Sahibul Hajjah yang kalau hormati mempelai berdua yang berbahagia, para hadirin wal hadirat, alhamdulillah dalu menika kita panjenengan sedaya nekseni napa syariate Gusti Allah kang kawitan kagem menungsa. Dados nikah nika syariat kawitane King Allah kangge menungso. Terus syariat niki terus dipun syariataken dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila sedaya menungso niku ngertos nikah. Karena ini syariat pertama dan sampai Nabi akhir masih disyariatkan, maka kabeh wong niku ngerti nikah. Cuman carane beda-beda punan, pun benten-benten. Wonten sing nyuklek giok dibagi kalih disaksikaken bulan bintang biasane cara Jepang. Wonten ingkang nikahe gampang. Nyuklek kayu disaksikaken Dewi Kuan Im, enten. Enten sing ngangge cara muteri geni terus ditaleni dados tunggal niku cara India. Lah kita niki ngangge cara ingkang dipun ulangaken kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari iki nikah. Lah nikah menika sejatosipun sugeng rawuh Yai Marzuki Mustamar, Ketua Wilayah Nahdlatul Ulama. Nikah niki sejatosipun nek cara zahir niku termasuk barang muskil. Sebab napa? Nikah niki nyatokaken antaranipun jaler kalian estri. Teng donya niki mboten enten perbedaan ingkang adohe ngalahaken bedane lanang kalih wedok. Lanang niku wateke kaya ngoten niku, wedok wateke nggih kaya ngoten niku. Ananging nek ampun Gusti Allah nggathukaken perbedaan niku mboten enten angele. Nah, carane Allah menyatukan ngangge napa? Ngangge mahabbah. Ngangge cinta. Cinta niku carane Allah nyatokaken menungso ingkang beda. Ingkang siji ngalor, siji ngidul, siji alus, tunggal kasar. Niku dipun tukulaken naminipun mahabbah. Mula nek empun tukul mahabbah, tukul cinta. Niku barang sing paling muskil niku iso kedadian. Nopo contone? Uang niku nek diidoni niku ngamuk. Tapi pun mahabbah dipun tukulaken aja meneh kok idune. Panggonane idune digoleki. Lho, nek pun tukul mahabbah. Uang niku nek diuyui ngamuk. Tapi nek pun tukul mahabbah aja meneh uyuhe. Panggonane niku digoleki. Niku hebatnya mahabbah. Nek pun mahabbah niku dipun tukulaken, masya Allah. Mila mahabbah niku rahasia dan hanya Allah yang tahu. Kenapa yang satu mencintai yang satu, yang satu mencintai yang satu? Niku kadang mboten saged dinalar, bahkan tekan manten sepuh mawon mboten iso nalar. Kenapa milih sing iki kok mboten sing niku? Itu rahasia mahabbah. Dan mahabbah niku jembar. Bahkan perkara elek niku iso dadi apik. Perkara sing mboten nyenengaken dadi nyenengaken. Niku mahabbah. Mula enten ingkang ngendikaken mahabbah sing dipun paringi Allah niku pancaran rahmane Gusti Allah. Pancaran rahman Allah niku nek diparingke menungsa niku namanipun mahabbah. Rahman niku mboten pandang bulu sebab rahman niku welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Napa mawon nek teng donya angsal welas asihipun Allah. Lah percikan rahmane Allah diparingke menungsa naminipun mahabbah.
Mula selagi eneng mahabbah mboten enten barang angel. Tekan toh mpun loro ati nek tesih enten mahabbah niku tesih ditompo. Kados Allah menungso niku kliru kados nopo. Sebab rahmanipun Allah, maghfirahipun Allah, klirune menungso angger pun muni istighfar niku di ngapura kali Gusti Allah. Sami wong niku nek tesih duwe mahabbah mbok kliru kaya napa. Lah pun digawa wong, lamuna balik njaluk ngapura nggih ditompo niku hebatnya mahabbah. Mula mahabbah niku rahasianipun Allah. Ora ana sing iso menjelaskan cinta niku napa. Pun bahkan sing sepuh-sepuh ngeten mboten sing saged memahami. Apa to iku sakjane? Kok aku karo iki, kok iki karo iki niku rahasiane Allah. Mila pernikahan niku ingkang nyatakaken Gusti Allah. Lha mila sebab pernikahan niku sing nyatakaken Gusti Allah, nggih, mila pernikahan niku bernilai ibadah. Sebab ingkang nukulaken mahabbah niku Allah, tur wong nurut karepe Allah kengken nikah nu nurut mulo nikah niku bernilai ibadah. Lah nikah sing jeneng ibadah sing jenenge nikah niku ibadah sing paling enak sak donya niku nggih ibadah nikah. Ibadah salat niku ora enak. Sebab nek mboten dilakoni kanthi istiqomah mboten tukul seneng salat. Salat iku sing kepeksa. Ngaji niku nek mboten istiqomah dipeksa ibadah ngaji niku iku mboten enak. Sebab napa? Tukule seneng sabare dilakoni. Tumbuhnya cinta setelah dilaksanakan. Lah nikah niku kuwale. Belum dilaksanakan sudah ditumbuhkan mahabbah. Mula ibadah paling enak niku ibadah nikah. Ora perlu khusyuk. Betul lah enten ibadah nikah kok khusyuk niku. Pun sak senenge kali nyanyi halo-halo Bandung isaken. Hebatnya nikah niku. Lah nikah niku ibadah menungso ingkang paling dawa. Mula kadang menungso niku mboten krasa. Nek salat niku usolli fardhu dzuhri 5 menit rampung. Assalamualaikum warahmatullahi. Lah nikah niku ket kapan? Ya milai qabil tu nikahaha. Niku pun bernilai ibadah. Rampunge kapan? Ya terserah, ajeng rampung mati napa rampung pegatan, terserah. Maka ibadah nikah niku ibadah paling panjang. Dan deposito nikah niku deposito sing paling digedhingi karo iblis. Sebab napa? Lu ibadah nang nganggo seneng kok. Bar nikah niku mangke nyekel tangan ibadah, jiwit ibadah, omong-omong ibadah, ngejak turu ibadah, ngekno kopi ibadah, sedoyo berlaku ibadah, dan itu tidak membedakan manten anyar napa manten lawas. Itu nikah. Nikah niku bernilai ibadah sampai rampung. Mila masya Allah. Lu perintah kok fangkihu ma pobalakum niku perintah. An nikahu sunnati niku yo perintah. Mula ibadah. Lah ibadah paling enak ni wis nikah. Salaman karo sing lanang ngoten niku pun padha kali ngambung Hajar Aswad. Turu jejer padha karo salat ngarep Ka'bah. Lah sebab niku ibadah, gawe anak niku yo ibadah. Mula nek bojo hamil niku yo nilaine ibadah. Mangan awan dihitung poso, turu bengi dihitung tahajud. Mulai persiapan melahirkan dihitung perang. Maka anak bernilai ibadah. Nyambut no gawe bojo ibadah, nyambut no gawe anak ibadah. Anak pengen sekolah, wong tua ngojek, dilalah mati ketabrak truk. Niku matine mati syahid sebab menjalankan sesuatu yang bernilai ibadah. Milo nyeneng-nyeneng no anak wali matul arus niku yo ibadah. Hati sedoyo. Mulo sebab bernilai ibadah, mulo mboten angsal. Terus masang kotak tidak menerima sumbangan. Iki mboten oleh wong niku wong ajeng nyangoni tiyang ibadah. Lho, enak tok.
Salat niku ibadah niku nilaine berkurang nek ora khusyuk. Allahu akbar. Utuh begitu ana ting-ting bakso, nilaine berkurang. Tapi nek nikah seneng tok wis tok. Ora perlu khusyuk. Dan itu berlaku berapa puluh tahun. Jiwit ganjaran, demok ganjaran. Lha niku mula nikah niku penyatuan ibadah dipun ngendikaken wahdatul ma'bud niku ya pancen niate ibadah. Mula sebab nikah niku niat ibadah, mula aja lali ayo dibalikne malih sedaya teng Gusti Allah. Sebab mahabbah yang begitu indah malam hari ini mangke diuji. Pelan-pelan akan hilang seiring waktu. Sakniki sing nyenengno kulit alus mangke mulai elek. Sakniki sing nyenengno awak langsing mangke gendut. Sakniki sing pengendikane alus mangke setahun mulai boten alus. Sakniki nek awak watuk dipijeti mbijing nek pun setahun watuk mawon ditinggal lah. Lha niku mangke ilang, pipi alus mulai jerawatan. Lha niku mulai diuji. Nek pun ngoten niku ampun dibalikke malih teng babakan donya. Kudu diwangsulaken dateng Gusti Allah. Nek dibalikke teng donya pernikahan mesti bubar. Sebab mahabbah luntur, tukul napa? Tukul kenyataan ora dadi apik. Pipi wis rontok, untu rontok. Kudu dibalik ke teng Allah, nek dibalik ke teng bondo, mboten saged. Karena bondo bukan sesuatu yang membuat pernikahan jadi kuat. Kathah tiang sugih pegatan. Putrane Pak Harto niku hartane 47 triliun pegatan. Ayu nggih mboten. Artis niku ayu-ayu nggih, iso pegatan. Ketenaran dan pangkat nggih mboten saged. Kathah tiang tenar pangkat pegatan. Tapi nek sedaya diwangsulaken dhateng Allah, ayem. Wis mulai gendut balik teng Allah. Iya ya Allah, wong panjene manak bolak-balik ya, keranjang mbledhos. Tangan mulai kasar. Oh iya, wong panjene tangan dienggo ngumbah bolak-balik ya, mulai kasar. Untu mulai protol. Iya, wong jenengane ngopi bendino ngerokok, nek gak ngopi gak ngerokok ra nyambut gawe. Balik ke tengah Allah, ini dibalik ke tengah banyak beban. Demi lo pernikahan ini enten sakinah. Sakinah ini selamat dari goncangan, menghasilkan ketenangan karena hilangnya mahabbah. Mungkin ini pun dibalik ke tengah Allah, melungsungi dados mawaddah, sesuatu pengertian yang luar biasa tentang kasih sayang. Lalu melungsungi. Lalu ini pun sakit ngoten niku untuk bonus Nabi ini pun roh rahmah. Dadi rahmah niku mboten urusane menungsa, niku bonus king Gusti Allah. Nek pernikahan saged dipun wangsulaken sedaya dhateng Allah. Lha niku, lha mila nek pun ngoten niku ayem rumah tangga. Akhire napa? Rumah tanggane ayem napa? Maqasidus syar'iyah nikah namipun khifdun nasl, kejaga kanthi sae. Anak tumbuh dalam lingkungan keluarga ingkang sae. Wong tuwa pangerten, napa-napa pangerten tumbuh. Terutami nek sing kakung mangke terus paham nek wong wedok niku pancen nggo nandur keturunan. Wong wedok niku nandur nisa hukum harsul lakum. Pun dilakokke mawon kados rumuse sawah mawon insyaallah rumah tangga niku pun beres. Pake rumus sawah, sawah niku nggo nandur. Nek nandur niku ya kudu carane sing apik, macul ya alon-alon. Ngantuk ya aja nandur mengki anake bodho. Nggih, males-malesan kemeksa ya aja wong nandur iku sing apik, pacul teko pinggir aja dijujuk teng tengah. Ngono to. Mula ana kitab Qurratul Ayun niku. Dari aja kok tengah pinggir. Lah, sing apik sawah niku ya nek pengin tandurane apik ya diopeni sing apik. Wong wedok niku sawah aja ngasih sawah niku larahane kathah, sukete kathah. Mula ben sawah niku apik wong wedok kudu didandani, tukokno klambi sing apik, nek jerawatan lebokno salon. Niku tugase wong sing duwe sawah. Insyaallah sawahe apik, tukulane apik. Sawah niku aja garing, kudu teles.
Terus awane pupuke kudu kathah, harus banyak pupuk biar tumbuhnya subur. Lah biar perempuan niku gak terlalu garing. Mosok pengen bakso ora iso tuku, mula wong lanang kudu nyekeli dhuwit teng wong wedok. Wong wedok kudu dicekeli dhuwit supaya atine ayem, pengen apa-apa keturu, keturutan. Mula wong lanang kudu pinter nyambut gawe. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sawah niku ya nek ditanduri aja diobong, nek sawahe diobong tandurane mati. Mula wong wedok aja sering-sering diseneni. Mengko ndak sawahe panas, tandurane garing. Sebab wong wedok niku nek emosi air susunya mendidih, sebab sak ngisore payudara wonten jantung. Nek jantungnya panas, payudaranya mendidih, air susune ibarat santen niku blondo diombe bayu nggih mboten sehat. Ngangge rumus niku mawon insyaallah. Hifdzun nasl niku kejaga. Sawah digarap sing apik. Aja ngasi kotor, aja ngasi napa. Resiki, aja ngasi garing, tekeli dhuwit wong wedok. Terus aja diseneni, fa insyaallah rumah tangga niku dadi sae turunane ya. Apik. Mula kiai-kiai niku mboten enten sing cerewet kali bojo. Kiai-kiai niku anake hebat-hebat niku sebab napa? Ora ana kiai kok cerewet karo wong wedok. Diomel ana niku ya meng meneng kiai niku. Mula kiai nek wis garwane ngamuk nek wis teko meneng ngoten niku mawon. Sebab nek wong wedok ngamuk niku ora mek kiai tok, Sayyidina Umar ya diamuk kali sing wedok. Tapi Sayyidina Umar nggih mboten nate bales, mila lahir Abdullah bin Umar tiyang sing alim sing hebat. Sampeyan takok kiai-kiai niku. Dene niku. Lah niku rumus pernikahan. Mula aja lali sing sepuh-sepuh niki nggih lagi ibadah. Nggih, lagi ibadah. Dadi mula aja lali niku nggih sedaya niku bernilai ibadah. Nggih no kopi ibadah, napa-napa ibadah. Dadi insyaallah sesuk iku senajan deposito amal liyane niku mboten pati kathah. Deposito nikah niki ibadah, deposito yang sangat banyak. Sebab nopo ibadah sadurunge dilakoni wis tukul seneng. Mugi-mugi pernikahan niku dados pernikahan ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.